Ngobrol kancane beruang. Iya karena pengen. Video. Sakit banget si ane ayu. Sopo jengkam darat banding wak bagus. Oh tanjake hat
balik diuncal nih. Oh, ya. Yo. Yo, woi, woi, yo, ini ku lho bisa awak meniru. Nek ra nyanggonku gawa gula kopi ra iso. Kecil-kecil. Pitik ya. Apa Bu? Iya nek enak nunut timbang nyaur utang. Kupengmu lho. Iso kowe iki meneng ngono. iya niku anu omongane ciri khase wong etan kono. Wong edan kono ngono piye jare? Wong etan. Kowe meneng. Etan kok. Jenengan niku anu Sampeyan wonten masalah kali karmanipun. Iya, sampeyan arep ngelon aku budek ya. Oh, mboten wantun. Wong pancen nyatane ya iso. Lah ngerti napa mbok genahno? Iya lho. Banyu boten alas purwo. Nek kok kene ya alas gumitir sik no. Kula kangen niku alas purwo. Ben sindene arep dalange geger ya ya. Ayo pamanten sareng teng sarengan teng Banyuwangi. Tumben. Dilongkas. Bakal eneng rono. Yang rambi puji, enak. Nang wawangi ta wanggapane aku di gampang mulan iki. Tapi ora ono sing nawani aku ngejak tok. Jadi lek bayar dhewe kowe. Ada sing sabar. Kang kalih